Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wala qawla wala quwata illa billah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na fi wa fi ulumihi wa amaddana fi asrarihi wa ada alaina bi barakatihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-awalu anaktu al-maktu'u ila raf'i. Al-awalu utawi kang kawitan iku anaktu naat al-maktu'u kang dipedhot ila raf'i marang i'raf rafa. Fi madekin ing dalem tingkah ngelem. Nakwu marartu bi Zaidin al-karimu. Sepadane lapat marartu bi Zaidin al-karimu. Marartu lewatan sopo ingsun bi Zaidin ketemu Zaid. Iku al-karimu wong kang mulya. Iku jenengane pujian yo, tingkahe ngelem. Audamin utawi tingkah maidu. Nakwu marartu bi Zaidin al-qabisu. Sepadane lapat marartu bi Zaidin al-qabisu. Marartu lewatan sopo ingsun bi Zaidin ketemu Zaid. Iku al-qabisu. Iku wong kang ala. Berarti ana lapat huwa, muftada yang dibuang. Iki lapat marartu bi Zaidin al-qabisu iku tingkahe maidu. Au tarok umin. Utawi nyuwunake kawelasan. Nakwu marartu bi Zaidin al-miskinu. Sepadane lapat marartu bi Zaidin al-miskinu. Marartu lewatan sapa ingsun bi Zaidin ketemu Zaid. Iku al-miskinu wong kang miskin. Fal muftada'u mongko utawi muftada. Iku makhdufun lapat kang dibuang apa muftada. Jadi ana lapat huwa itu yang dibuang. Marartu bi Zaidin huwa al-karimu. Marartu bi Zaidin huwa al-qabisu. Marartu bi Zaidin huwa al-miskinu. Berarti ono huwa lapat yang dibuang. Muftada ya huwa. Fi hadhil musuli. Ing dalem iki pira-pira contoh wa nakwiha lan sepadane musul. Lan sepadane musul. Wujuban kelawan wajib wa takdiru utawi ngira-ngiraake lapat contoh telu ki mau iku huwa al-karimu. Huwa utawi Zaid iku al-karimu wong kang mulya. Au huwa utawi Zaid al-qabisu wong kang ala. Au huwa utawi Zaid al-miskinu wong kang miskin. Al-maudhi'u utawi panggonan. Asani kang kaping pindho. Iku ayakuna yen to ana apa al-kobaru kobar. Iku maksuso nikma au bisa. Iku kang ditaksis. Lapat nikma au bisa utawi lapat bisa. Dikhususake atau dimaksus atau ditaksis yo. Lapat nikma atau bisa. Nakwu nikmar rojulu Zaidun. Sepadane lapat nikma ar-rojulu Zaidun. Nikma sak bagus-baguse ar-rojulu sapa wong lanang. Iku Zaidun iku Zaid. Wa bisa lan sak olo-oloi. Ar-rojulu sapa wong lanang. Iku amrun iku amr. Berarti ono lapat huwa yang dibuang ya. Nikma ar-rajulu huwa Zaidun. Wa bisa ar-rajulu huwa amrun. Jadi amrun karo Zaidun itu menjadi kobar. Fa Zaidun mongko utawi lapat Zaidun wa amrun lan lapat amr. Lan lapat amrun. Iku kobaroni iku dadi kobar karone. Li muftadain marang muftada makdufin kang dibuang. Wujuban kelawan wajib. Wa takdiru utawi ngira-ngirakake lapat nikma ar-rajuli Zaidun.
iku huwa zaidun. Dadi nikma ar-rajulu huwa zaidun. Huwa utawi rajul iku zaidun zaid. Ayat tegese al-mamduku utawi kang dipuji iku zaidun iku zaid. Huwa utawi rajul iku amrun iku amr. Ayat tegese al matmumu utawi kang dicela iku amrun iku amr. Al maudiu utawi panggonan asalisu kang kaping 3 iku mah contoh kakak iku mah perkara ngono ae. Kakak kang nyeritakake sapa al farisiyu Imam Faris min kalamim sangking kalame wong Arab fidimati laaf alanna. Fidimati iku tanggung jawab ingsun laaf alanna yakti agawe temen sapa ingsun. Umpama lak takdirno fidimati yaminun laaf alanna. Jadi fidimati iku ing dalem tanggung jawab ingsun yaminun utawi sumpah laaf alanna yakti agawe temen sapa ingsun. Wa fidimati lan ing dalem lapat dimati iku kobarun dadi kobar li muftadain marang muftada makhdufin kang dibuang wajibil katfi kang wajibe kebuang. Wa takdiru utawi ngira-ngirakake lapat fidimati laaf alanna iku fidimati yaminun laaf alanna. Fidimati iku tanggung jawab ingsun yaminun utawi sumpah laaf alanna ngono ya lati terusno ya. Wa kadzalika lan iku koyok mengkono fidimati laaf alanna ma utawi perkara asbaha kang nyerupai apa emma hu ing fidimati hu ing dalik ngono ae. Hu ing dalik ngono ae. Tatawa hu ing fidimati laaf alanna. Hu ing dalik ngono ae. Wa utawi ma asbahu ma asbahahu iku ma perkara kana kang ana apa alkobaru kobar fihi ing dalem ma iku sorikan iku pertelo fil kosami ing dalem digawe sumpah. Al maudiu utawi panggonan arabiu kang kaping 4 iku ayakuna yen to ana apa alkobaru kobar iku masdaron iku rupa masdar naiban kang ganteni manabal fi'li ing ganteni panggonane fi'il nakwu sobrun jamilun sepadane lapat sobrun jamilun. Sobrun iku sabar jamilun kang bagus. Atakdiru utawi ngira-ngirakake lapat sobrun jamilun iku sobrun jamilun. Sobri utawi kesabaran ingsun iku sobrun sabar jamilun kang bagus. Fasobri mongko utawi lapat sobri iku muftadaun dadi muftada apa lapat sobri. Wa sobrun jamilun utawi lapat sobrun jamilun iku kobaruhu dadi kobare muftada. Dadi kobare lapat sobri ya kena dadi kobare muftada ngono. Sumaku diva mongko keri-keri dibuang apa al muftada muftada. Alladhi muftada wa kang utawi alladhi tatawa kang utawi muftada iku sobri lapat sobri wujuban kelawan wajib. Wa akbaru bisnaini au bi aksaro an wakidin kahum sarotun suaro. Wa akbaru lan padha gawe kobar sapa ulama ahli nahwu bi isnaini kelawan gawe kobar loro au bi aksara utawi gawe kobar kang luwih akeh.
utawi gawe kobar luwih akeh. An waqidin saking muftada siji iku kahum sarotun suara, koyok lapat hum sarotun suara. Hum utawi wong Arab tatawa hum utawi kaum wong Arab tatawa kaum iku sarotun pira-pira wong kang mulya. Iku suara pira-pira tukang syair. Iktalafa persulayan sapa anak wiyuna pira-pira ulama ahli nahwu fi jawazi ta'addudi kobaril muftada'i. Iktalafa persulayan sapa anak wiyuna pira-pira ulama ahli nahwu fi jawazi ta'addudil kobaril muftada'i ing dalem wenange wewilangane kobare muftada al-waqidi kang siji binggoiri karfi atfin kelawan tampok huruf atop. Naku zaitun ko imun dokikun sepadane lapat zaitun ko imun dokikun. Zaitun utawi zait iku ko imun wong kang ngadeg sapa zait iku dokikun wong kang guyu-guyu sapa zait. Fadahaba mongko nglakokake sapa kaum minhum iku setengah saking kaum sapa al-musanifu ngene ya. Fadahaba mongko nglakokake sapa kaum iku minhum setengah saking kaum al-musanifu utawi kiai musonef ila jawazi dalika marang wenange mengkono ta'adudil kobaril muftada. Sawaon iku padha uga kana utawi ana apa al kobaroni kobar loro iku fi makna kobaril waqidin ing dalem maknane kobar kang siji. Nakwu hada kulwun kamidun. Nakwu sepadane contoh lapat hada kulwun kamidun. Hada utawi iki rasa buang ngono ya. Hada iku artine samar ya. Hada utawi iki rasa buang ngono ae. Iku kulwun manis. Iku kamidun tur kang kecut. Ae tegese muzun. Muzun iku manis masam ya. Manis campur kecut. Iku jenenge muzun. Aulam yakuna utawi ora ana apa kobaroni. Iku kadalika koyok mengkono fi makna kobari waqidin. Kal misali koyok contoh al awali kang kawitan. Wadahaba lan nglakokake sapa ba'duhum setengah ulama ila anahu marang sak temene kelakuan iku la ta'addadu iku ora wewilangan apa al kobaru kobar ila idakana angin nalikane ana apa al kobaroni apa kobar loro iku fi makna kobari waqidin ing dalem maknane kobar kang siji. Fa ilam yakuna mongko lamun ora ana apa kobaroni iku kadalika koyok mengkono fi makna kobari waqidin ta'ayyana dadi nyoto apa al-adfu apa atop. Fa in jaa mongko lamun teka min lisanil arabi saking lisane wong Arab apa saiun sewiji-wiji binggairi adven kelawan tampa atop kudira
mongko dikira-kiraake lahu marang sek apa muftadaun apa muftada akara kang weneh. Kakaulihi ta'ala kaya dawuhe Gusti Allah Ta'ala surat Al-Buruj ayat 14 ya, ayat 14. Surat Al-Buruj ayat 14. Wawal ghafurul alwadudu dul arsil majid. Wawa utawi Allah iku al-ghafuru ndat kang akeh pengapurane. Iku al-wadudu tur ndat kang demen. Iku dul arsi. Iku dul arsil. Iku dul arsi. Iku tur ndat kang anduweni ars. Al majidi iku tur ndat kang agung. Wa qaulu syair utawi dawuhe Kiai Syair bakal rujas. Man yakun dabatin fahada batti muqayyidun musayyifun musatti. Man utawi sapane wong iku yaku ana sapa man iku ndabatin wong kang anduweni kemul kandel. Fahada mongko utawi iki ndabatin iku batti kemul kandel ingsun. Iku muqayyidun manfaati ing dalem waktu panas. Iku musayyifun manfaati ing dalem waktu ketiga. Iku musatti manfaati ing dalem waktu rendeng. Wa qauluhu utawi dawuhe Kiai Syair bakar towil. Ya namu bi'ikda mukla taihi wayattaki bi ukhrol manaya fahuwa yaktonu naimun. Ya namu turu opo adibu opo serigala ngono ya. Macan ya kena serigala opo anjing ngono ya. Ya namu turu opo serigala. Biikda muklataihi kelawan salah sijine mripat lorone adibu wayat taki lan ngrekso opo adibu bi ukra kelawan mripat kang weneh. Almanaya ing pira-pira pati. Fahuwa mongko utawi adibu iku yaktonu kayawan kang melek. Iku naimun kayawan kang turu. Wa ja'amalan yono sapa baduhum setengahe ulama. Anahu ing sak temene kelakuan iku layata addadu. Iku ora kena wilangan opo al-kubaru kubar illa idakana angin nalikane ana apa kubar iku min jinsin saking jenis wakidin kang siji. Kana ka ayyakuna ya. Ka ayyakuna kaya yen to ana apa al-kubaroni kubar karuni. Ka ayyakuna kaya yen to ana apa al-kubaroni kubar karuni. Iku masalam umpamane mufrodaini kang mufrad karuni. Mufrodaini mufrad karuni ya. Kang mufrad karuni. Dadi ana kobar iku umpamane contone mufrad karuni.
Naku sepadane lapat zaitun qaimun dokikun. Zaitun utawi Zaid iku qaimun. Iku wong kang ngadeg sapa Zaid. Iku dokikun wong kang guyu-guyu sapa Zaid. Au jumlah ini utawi rupa jumlah karone. Nakwu sepadane contoh zaitun koma dokika. Zaitun utawi Zaid iku koma. Iku koma ngadeg sapa Zaid. Iku dokika guyu sapa Zaid. Fa'ama idakana mongko anapun nalikane ana apa akaduhuma. Salah sijine kobaroni iku mufrodan. Iku kobar mufrad. Wal akoru lan ana apa kobar kang weneh. Iku jumlatan iku rupa jumlah. Fala ya jusu mongko ora wenang. Apa dalika mengkono-mengkono taat dadul kobari. Fala takulu mongko ora oleh ngucap sapa sira ing lapat zaitun qaimun dokika. Itu tidak boleh. Gak oleh diucapno zaitun qaimun dokika. Kalau diucapkan zaitun qaimun dokikun itu boleh. Atau zaitun koma dokika itu boleh. Kalau zaitun qaimun dokika itu tidak boleh. Wahakada koyok mengkono-mengkono laya jusu. Ora pewilangan ngitung-ngitung kobar ya. Laya jusu. Tatawa tak laya taat dadul kobari. Wahakada lan koyok mengkono-mengkono laya jusu dalik. Laya jusu dalik tatawa ora wenange ngitung kobar ya. Tatawa la taat dadul kobari ngono ya kena ya. Za'ama yono sapa hadal qailu. Sapa iki wong kang dawuh. Wayaqo ulan tumiba fi kalamil mugribina ing dalem gunemane wong kang ngirofi. Lil Qur'ani marang Qur'an al karimi kang mulya. Wa ghairihi lan liyane Al-Qur'anil Karim apa takwizu dalika apa wenangake mengkono-mengkono taat dudul kobari kasiron kelawan akeh wa minhulan iku setengah sangking Wamin hulan iku setengah sangking dalik ngono ya tatawa taat dudil kobari qauluhu wamin hulan iku setengah sangking dalik tatawa taat dudil kobari qauluhu ta'ala utawi dawuh Gusti Allah taala surat Toha ayat 20 surat Toha ayat 30 ya faidahya kaya tuntas faidahya mongko dumandaan utawi tongkate Nabi Musa tongkate Nabi Musa iku kayatun malih dadi ula iku tas'a kang lumaku apa kayat jawazu wenangake sapa al-mu'ribin ya fi kalamil mu'ribin lho jawazu wenangake sapa al-mu'ribin kauna tas'a ing anane lapat tas'a iku kobarun dadi kobar sanian kang nomor loro wala ya ta'ayyanu lan ora dadi nyoto atau ora dadi jelas apa dalika ing mengkono-mengkono kobarun sanian li jawaji kaunihi krana wenange anane lapat tas'ah iku kalan dadi tarkib kal lapat tas'ah sebagian itu ada yang mengatakan menjadi kal. Ada
yang menjadi kobar sani. Kobar sani lapat tas'a iku. Tapi ada yang kalau menurutku udah penak dadi naat jumlah. Fi tanwin ketemu fi'il mudhari iku jenenge naat jumlah. Kadang-kadang kalau ketemu isim nakiro berarti naat jumlah, kalau ketemu isim makrifat tunggal zaitun tas'a berarti artinya kal ya. Tapi lah iki kayatun kan isim nakiro. Ketemu tas'a berarti dadi sifat. Jadi sing penak yang ngene. Faidahia mongko dumandaan utawi tongkate Musa, tongkate Nabi Musa. Iku kayatun iku malih dadi ula. Iku tas akang lumaku opo kayat. Kang lumaku opo kayat. Jadi artinya sifat ya penak wae yo. Wabillahi taufiq wal hidayah wa ridha wa inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.